Oh, Mas Tunomo Sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Rada menapa ing paduka ngendikaaken inggih titah menika Kakang. Ah, lho. Ah, berkencang warudayang pak pak pong pak pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe. Indra, wonten dawuh ulun. Ulun mau paring dawuh piye? Kedah dipun tengga sinten titah ingkang minggah wonten ing kayiwangan inggih titah menika nggadahi pamotah. Lho, menika mboten pangling kados Panakawan atmajanipun Kyai Semar pukulun menika Bagong. Yamadipati, wonten dawuh. Wis gage, nek arep tok jabut nyawane jabuten. Wah, menika seret pukulun. Titah menika mboten kenging dipun jabut nyawane. Ah, mula aja sok ngegungke duwe dadi dewa tukang jabut nyawa apa parti jabut apa parti jabut. Urung rampung ya aja dijabut. Inggih. Lho, tegese urung rampung uripe ngono lho. Inggih, inggih. Ha inggih menika, Di. Ah, ngatas-atas lho, Di. Nadyan namung kados mekaten menika sajahipun kok sampun gembol pepadi. Kakang Narada menika namung Bagong. Ah, sampun kemengke. Menawi saged tembung ming menika dipun singkiri lho, Di. Ming menika ngendak dhateng saminipun para titah, menika mboten sae. Wonten tetembungan girilusi jalma tan kena kinira. Ah, monggo. Bagong dipun timbali. Ah. Nah, wonten menapa-menapa adigur kedah dipun petang lho. Kula sampun matur kedah sepeleh, kedah sabar. Mengsah titah ngaten menika nek ora sabar, wah malah ketekuk-tekuk mangke malah kewirangan. Inggih, Kakang. Ah, inggih. Kula aturi nyekecaken anggenipun lenggah. Inggih, inggih ngestaken dawuh. Bagong Panakawan Bagong Padha Raharja saprapta kita Panakawan. Oh, ngilaheng. Awi gena mastu namat sidam. Sidam sekaring bawana langgeng. Oh, ngilaheng sekaring bawana langgeng. Ah, modar ora kowe. Ah, lagi sepisan omongan kowe. Nglarake ati kok sebutane dewa nggo dolanan sak penake dhewe. Mboten nggo dolanan pukulun niki lagune gomblo. Oh iya iya. Pukulun Bathara Guru kedahipun prisa nate kagungan titah ingkang sampun seda. Naminipun Gomblo, rumiyin dados penyanyi. Mengkono. Kemutan mboten tahun 90-an kurang. Iya iya. Ulun kelingan. Ah, niku lagune oh ngilahing sekaring bawana wutah. Ah, lagi teka wis mutahke wedang. Padha Raharja sak prapta kita, Bagong. Pangestunipun Ngadi. Pukulun tansah pinayungane kawidadan niring sambikala. Pukulun bekti kula konjo. Ulun tampa. Sami-sami ulun nggih nampa. Pangestu ulun tampanana, Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana kasantosan. Kenapa kita nalika semono arep munggah ning Bali Martikunda teka menggok dalan pados toilet pukulun. Kena ngapa sebab? Sampun ngampet kawit sak ngandhaping gunung Siulaulu. Gunung Siulaulu iki gunung endi? Wah, gunung kok Siulaulu. Gununge kalih pukulun Siulaulu menika. Iya, iya. Ya, Bagong, Gunung Himawat, Gunung Himawat kok sampun ngampet pukulun. Iya. Bagong prayogakno nggonira ngadhep. Sampun mboten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantara sanipun Iwang Bathara Guru, nggih Iwang Bathara Manikmaya. Sampun kirang mboten kirang sekeca pukulun. Iya, Bagong. Mekaten inggih pukulun. Ah, Bagong. Padha Raharja saprapta kita, Bagong. Pukulun Bathara Lodolot. Bathara Narada, Bathara Lodolot ora. Bathara Narada. Ah iya, iya. Wah, jan, aman kok ora gede-gede. Aja ngawur kita iki ya ngomong sak penake. Narada iki ming semene iki. Nggih, pukulun. Bekti kula konjong sanipun Iwang Adi Pukulun Bathara Narada. Mugi katampi ngersanipun Iwang Pikulun Bathara kaneka mawarna-warna. Kaneka putra, kaneka putra. Ya. Pangestu lho tampanono ya Bagong. Lha pundi kok jimat balik. Ah, trondolo iki. Aku ki ngajari kok kon semeleh tak kon sabar kok malah rasane kaya iso ora kuat sabar. Totok mudar. Wis. Bathara Ndradar nocok Bagong. Iki mergane kose-kose. Kose kok urung-urung kae sarep iki merganing patimu. Bagong Padhararja sak prapta kita. Pangestunipun Bathara Indra. Iya. Nering nampi kala bekti kula kacur Bathara Indra. Nggih. Katur. Katur Bathara Indra inggih Bathara Warkop. Kok Bathara Warkop? Bagong Padhararja sak praptamu. Yama Dipati. Hus. Ora basa. Anu pukulun Yama Dipati. Bekti kula konjo pukulun. Iya. Sampun nate njabut nyawa titah sampun angsal pinten pukulun? Ya wis akeh sing padha tak jabut nyawane. Kowe nek kurang ajar tak jabut nyawamu. Lho. Wis Yama Dipati, Yama Dipati. Ora gawe perkara. Ora sasok aneh-aneh. Bagong nek ngene iki wis ora kena disanak tak kandhani. Nggih, prayogakno Bagong. Sampun mboten kirang prayogi pukulun. Yama Dipati. Pukulun. Piye Bagong? Sowan kula wonten kalihipun pukulun Bathara Guru menika namung badhe nyuwun priksa pukulun. Nyuwun priksa perkara apa? Pukulun Bathara Guru menika menawi adus dangu. Amargi keleke papat. Le ngosoki mesti suwi. Sabar lho, Di. Sabar, kula sabar. Bagong menika pancen pakartinipun ngados mekaten menika. Tabiatipun watakipun nggih ngaten menika sampun ngantos dipun lebetaken wonten ing penggalih. Iya Bagong, pancen lu nek siram suwe. Remen kula pukulun. Iya Bagong. Nggih. Kula niku wonge niku seneng guyon. Dadi teng pundi-pundi niku anggep kula niku kabeh niku sedulur. Kaya kanca kula dhewe kabeh. Iya. Pukulun ana apa meneh Bagong? Napa ingkang wingking kalih menika widodari? Iya Bagong. Jare ayu kok elek. Widodari kuwi werna loro. Ana ingkang ayu, ana ingkang elek. Wah, campur aduk. Sing widodari sing ngajeng mriki ayu-ayu, sing pinggir mriku elek dhewe nggih pukulun. Ya wis ora dadi ngopo. Gayane nganggo kacamata bareng. Sing ngendi ya widodari kacamata. Ah kae lho sing nika lho sing teng mburi nika lho, mburi dhewe nika. Cengengas, cengenges. Wah dicopot saniki kacamatane dicopot. Wong udu kaca plastik. Ya ya. Lah sing sabar, sabar, Pak. Ponokawan Bagong, dalem pukulun. Ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan. Apa saka karep kita dhewe? Apa saka diutus kalawan bapakmu Semar? Kula kesah saking Karang Kadempel menika malah mboten ngerti Kang Gareng, Kang Petruk nggih mboten ngertos, Bapak Semar luwe-luwe nggih mboten ngertos. Lah, Bagong ki rene kok nggawa bola iki piye? Menika penggemar kula pukulun. Oh iya iya. Ya ya syukur syukur. Wah lho kok saiki raine dinahi blethokan barang. Wis ora apa-apa. Ngaten nggih pukulun. Iya Bagong. Lah Bapak nggih mboten ngerti, Kang Gareng nggih mboten ngerti, Petruk nggih mboten ngerti. Wigatine apa Bagong? Kula niku ora lara ati kula. Sebabe apa? Sebabe kula niki rumangsa nadyan anake Semar kok kaya dianak tirikan. Lho Guse, Guse, Semar ki adil tumrap putra-putrane kabeh. Kok rumangsamu dianak tirikan? Kula niku wingi dolan tenggene Gareng, terus dolan tenggene Petruk. Wong kanca kula nggih ming Mas Gareng kalih Mas Petruk. Teng mriku niku kula diceritani, dilalah dadi siji do jagongan. Kita Gareng lan Petruk nggih teng omahe Gareng do omong-omongan gayeng menika. Pertama membahas pilihan presiden. Mengkono nggih. Terus angka loro suwe neng suwe saya mrambat, saya mrambat, saya mrambat, critane gayeng. Mes saking jam 09.00 esuk nganti dalu niku kula mboten wangsal, wangsul. Wangsul. Merga rembuke pun dadi tenggene wong tuwa. Gareng kalih Petruk niku do rangkul-rangkulan. Awak dhewe iso ketemu nek karo bapakne awake dhewe ya Kang Gareng. Terus Petruk ngrangkul Gareng, terus Gareng ngrangkul Petruk. Heeh, Truk. Jebul bapakne dhewe saiki wis dadi dewa. Ati kula niku cemburu. Mergane mboten wonten sing ngrangkul kula. Terus Gareng niku crita Begawan Salantara ya Begawan Gandharwa Maya ya Resi Gandharwa Raja Bali wis urip ning kayangan. Awak dhewe mung kari ngetutke bapak sambungan ya kuwi Bapak Semar nganti tutuk uripe awake dhewe, Truk. Ngono kuwi Petruk nggih ngoten niku terus do anu terus do pokoke salaman iku terus linggo jejer. Petruk karo Gareng do selfie. Terus diupload ditulisi anak Salantara. Ati kula kok kelara-lara. Keloro-loro sababe apa? Kula takon berarti aku ki ya anake Salantara ya, Truk. Petruk niki ora wangsulan ming menjep karo melengos. Ya udu muni ngono. Bapakku Begawan Salantara ya ora anak-anak. Kaya ndok banyak ngono. Anjuk aku anake sapa ya, Truk? Aku ki ya asline dudu anake Semar to, Truk. Dudu, Semar ki ra ndek anak. Semar ki malah anake ning kayangan kabeh. Kae Bathara Kamajaya, Bathara Yamadipati, Bathara Pathok, Bathara Gandamanan, Bathara Sarkem. Kuwi anake Semar ngono. Nah aku ki kudu anake Semar, aku anake Begawan Salantara. Muni ngamuni muni muni ngono, muni ngono. Aku dadi kelara-lara. Ah terus pada suatu ketika sabar lho Di, sabar. Bagong menika bahasanipun ngados ngaten menika, sampun ngatos-kados dipun anggep kados titah sanesipun. Nggih. Lho sing nggih kono wae kok. Mangsa kala suwen mangsa kala iki pada suatu ketika kula niku ngalamun. Lho, ngalamun nggih. Ndak aku ki anake sapa ya? Upama aku ki duwe bapak, mestine Bagong ki kudu ngabekti karo bapake. Kudu iso mikul dhuwur karo ngglindhingke bapak. Trembelane. Mikul dhuwur mendem jero. Ah, mendem. Ana ora dipendem ora diglindhingke. Ora diglindhingke. Didonke kok diglindhingke, gundule atas ora. Mikul dhuwur mendem jero karo bapak. Upama bapak isih ana nggih, kula niku kepengin ngabekti ngersanipun bapak. Nek bapak wis ora ana ya kula kepengin weruh sareane bapak niku teng pundi. Saora-orane ajeng kula suwunke pangapura kalih sing gawe urip. Ngono. Nggih. Terus kula mikir, sing kula jak rembukan ming bojo kula. Lho. Kita rembukan karo bojo kita. Nggih, ane iki bojo kula ngenteni teng repat kepanasan. Lho tok jak nang kayangan to, kula jak. Nek ora dijak teneh ngomah niku dibabahi Petruk. Petruk seneng kalih bojo kula, lek ngerti wis suwen tak nengke wae. Ben duja tak uja Petruk. Pada suatu ketika kekrek cengele. Bojoe, ah iya iya. Dumuk bathuk senyari bumi. Garwa niku jarwa dosake sigaraning semangka. Jiwa, jiwa. Garwa niku ana sing nyebutke rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Garwa niku nyebutake rong awak sing dadi siji. Mula nyok do dadi siji ta. Sabar, sabar. Mboten sabar pripun? Ha kok sing teko Bagong ki piye? Ha iki sing njaluk sing den sing nanggap kok. Nek do ora seneng kula ngucap teng mriki nggih sing kira-kira ora cocok lakon niki nggih mangkondur. Niki sing njaluk sing nanggap butuhe Pak Ganevo sak keluarga. Bungah niku wis sah. Lho kok malah nesu to bocah iki? Ha sampean cerewet. Kakang Tuladha kendel, kendel ya iki ya. Kayangan iki karepe aja dienggo sak penake dhewe mengelekke tata krama. Iki wis tata krama kok. Banteng ambyar. Iya iya wis ora ora Bagong ora. Ngoten niku bojo kula Bu ora usah munggah nang kayangan. Ora lagi datang bulan ta. Kayangan ki nggon resik, nggon suci. Selagine wong lagi nggarap sari iki ra entuk mlebu nang sarean. Iki kayangan iki nggone dewa, engko ndak terjadi goro-goro. Nggih, ngoten terus nunggu nang repat kepanasan. Repat kepanasan ki ra ana iyup-iyupane, gosong mbok eman. Ameng wong wedok kaya ngono iki kok. Sing nggih sinuwun kula tak nyemet rokok sik nggih. Iya ora. Kayangan kuwi ora entuk ngrok. Sing ngomong sapa? Entuk, entuk. Angsal di angsal. Gareng nek ora udo ki ora iso mikir. Iya, Bapak. Iya, lah mbok ndase tancepi rokok. Cocoba ora usah suluk. Sembrono ora. Ngaten Bu kula. Nah, inti dari segala napa sing kula aturke? Inti dari segala inti. Ahli dari segala ahli. Pinter bocah iki, terus. Rembug kula menika jan-janipun namung badhe nyuwun prisa Bu kula. Iya, nyuwun prisa apa, Bagong? Bapak kula niku teng pundi? Bapak kula niku sapa? Nek sinuwun niku minangka dados dewaning para dewa, kedahipun ngertos bapak kula niku sinten, napa pendhita, napa nalendra, napa titah selumrah, napa kere. Niku sapa Bu Kulun? Petro kalih Gareng iso ketemu karo bapakne. Mosok kula ora iso ketemu karo bapak kula? Bagong, nun. Bapak kita kuwi Semar. Semar niku bapak sambungan. Niku dudu bapak kula asli. Sapa sing muni Semar? Karet sirahe. Iya iya. Kudu kudu Semar, kudu Semar. Ning perlu dipikir. Nggih, Bu Kulun. Aduh, Bagong. Aduh, kaya ngapa Bu Kulun? Ulun kuwi kaget. Lah kok dadi kita ingkang nyuwun prisa kalawan panjenengan ulun. Mangke rumiyin. Ingkang dados dewaning para dewa menika sinten? Ulun. Ha, berarti ulun kedah ngertos. Kita. Lho. Sing positif ulun. Kita apa ulun? Jare Bathara Guru. Sama niku Bathara Guru apa Bathara Ulun? Apa Bathara kita? Ulun ki sebutane panjenengan ulun. Nah, yen kita ya kita. Piye iki? Bathara Narada nyuwun pencerahan. Nek nyebut karo wong liya kuwi kita. Nek nyebut awake dhewe kuwi ulun, ki cara kadiwatan. Ah nggih, kula pun ngertos. Mila ingkang saking menika kula nyuwun jlentrehipun ingkang langkung permati. Upami bapak kula niku pancen bareng kalih bapakne Petruk, bapakne Gareng saka jamaning Jim. Kula nyuwun supados paduka pukulun paring dawuh bapak kula teng pundi. Niki pun jujukan kula langsung kula jujuk. Kula ora takon pendhita, kula ora takon wong pinter, kula ora takon wong wasis. Ning sing kula goleki sing ngerti kasunyataning donya nggih menika paduka pukulun. BTW pukulun mboten mangertos lan mboten saged nedaken wonten pundi dunungipun bapak kula. Kula wis pamit kali bojo kula. Bu, nek aku takon Bathara Guru, pukulun Bathara Guru ora iso nuduhke. Wis kowe cepak-cepak ya Bu, nek engko weruh kebul nang kayuwangan Cetha aku ngamuk nang kayangan. Nek mengko ana para dewa do alok, ana titah mati nang kayangan, aku mati nang kayangan ikhlasno. Bu kowe mulih ngomongi anak-anak. Nek bapak wis ora ana. Bojo kula wis tatap tanggo-tanggon atine, blas ora nangis. Wong percaya bojo kula ya ora tresna kalih kula. Mula ora nangis. Ning semono tetep kula tresnani. Mila ingkang sing menika kula nyuwun pangandikanipun Pukulun Bathara Guru mboten ketang namung seklimah. Bagong, bapakmu iki nggone nang kene. Niku wis mujudake sewijining kabagyan tumraping kula. Kula anggep paduka Pukulun menika pranyata dewaning para dewa. Iya, Bagong. Nggih. Oh, Pukulun. Pukulun. Sampeyan dewa ora duwe rasa kamanungsan. Ngopo, Bagong? Mosok sapi nggo ancik-ancik? Iki anggere mripate tekan kono-kono iki apa-apa ditakokke. Kuwi Lembu Andini. Kowe lho, lanang apa wedok? Lho. Mbok kene tak gone dokter hewan tak suntikke men meteng. Dadi pirang-pirang mengke didum. Kula sing ngingokke nggih Pukulun. Aja. Totok mutar kowe ora. Bocah kok sembrono sak penake dhewe. Mekaten Pukulun, kula nengga minanipun Pukulun Bathara Guru. Sekedhik kemawon kula tengga. Ananging menawi paduka Pukulun mboten saged nedahaken wonten pundhutipun bapak kula, ateges mboten wonten gunanipun sampeyan menika dados dewaning para dewa. Mboten wonten artinipun sampeyan niku minangka dados dewaning para Jawata. Kula mboten trima minangka dadi titah sampeyan. Nek sampeyan sing dadi sing nitahke kula, kula takoni kok sampeyan ora iso wangsulan. Kula trijaga adang sing kandel. Sumbar kok kleru. Jagang kok ajang. Jagang sing jero beteng sing kandel. Hah? Jagang sing jero beteng sing kandel. Kula aturi nyawisaken dewa-dewa sing digdaya digdaya. Kula mboten ajeng wedi mungsuh para dewa. Kula ajeng meksa paduka Pukulun supados paring pangandikan. Estu menika kula mboten gojek. Nek sampeyan mboten saged nedahaken wonten wujudipun bapak kula, sumpah kula disekseni kiblat papat segara gunung. Pertama kali sing ajeng kula pateni niki dewa sing teng mburi kula niki. Iki ki ngapa ta cah iki? Wong aku ki ra melu apa-apa kok. Sing dipateni ulun ki piye? Tak patenane men rasah nggodha sinau. Lho. Padake listrik ora? Kakang Trada. Punapi? Kados pundi Kakang? Kula menika bingung. Badhe nesu kok mboten saged. Lah iki menika ampuhipun Bagong wonten mriki menika. Wong bocah gecul murah ucul, anggere rasane arep nesu ning dheke omong meneh niku sampun geli rasane. Geli Pukulun. Kula niku pancen menggelikan apa Pukulun? Lah nika ngendikanipun rak waton rocos wae sak penake dhewe. Monggo Pukulun aturi paring pangandikan. Sinten bapakipun Bathara Trada? Lho. Sing tak takoki bapakku apa bapak? Iya, Deng. Ha sampean omong wae kok. Marai lali. Bapak kula maksude kok bapake Bathara Trada. Nggo ngapa bapakmu ya? Weh. Sembrono ora. Aku ora takon bapake Bathara Trada, takon bapake Bathara Trada. Sinten? Sinten Pukulun? Bagong. Nun. Estu napa Pukulun? Bagong aja kaya ngono. Ulun kaget. Alon-alon Bagong, aku tak kandha karo kita. Nggih. Ning harapan kula namung sampeyan Pukulun. Nek sampeyan ra iso ngandhake tenan iki kula wis peteng mripat kula. Kula ora nyawang dewa, ora nyawang titah. Kula wis nggo bendho pun kula sah. Ngamuk teng mriki tenan. Tak tegori wit-wite. Tak resiki kabeh. Ya malah matur nuwun. Weh lah. Di Adi, ampun kados mekaten tadi. Lah wong Bagong ngaturipun badhe ngresiki kayangan. Wah, padake tukang kebon ora. Pukulun wonten widodari ingkang nedheng ngiris jambu dipa nirmala puku. Daranipun kayangan. Iya. Widodari para dewa kuwi daharane jambu. Salak purun mboten? Ya mesti. Ora ana. Oh, bojo kula seneng salak. Kentrose. Bagong pancen cangkeme elek tenan. Neng kayangan kok waton muni sak penake dhewe. Monggo tampu kula niki jame pun mepet. Niki mengke bar niki terus widodari Amimin kali Apri ajeng pentas kula. Iya. Iya Bagong sabar sawetara. Nggih. Pun monggo kula aturi paring dawuh. Bagong sing gedhe pangapura kita. Ulun boya ngerti. Dasare pripun kok sampean mboten ngerti? Ulun boya ngerti sapa wong atuwa kita. Sebab saka sak ngerti ulun, kita kuwi ora dianakake, nanging kita kuwi dumadi sarana cipta. Cipta sapa? Bapak kula cipta sapa? Nek kula tepang ning pun mboten nonton piyayine, cipta ketel sora geneng. Niku wiyagane bapak kula mbiyen. Aja ngawur. Sarana cipta tegese nalika semana Semar Kakang Ismaya munggah ana ing kayiwangan nyuwun supaya diparingi kanca sabab urip ana ing jagat mung ijen. Lan kita kuwi sak tenane tak kandhani Bagong srana cipta krana dumadi saka ayang-ayangane Semar. Tegese kita kuwi ora dianakake dening sapa wae nanging dumadi saka ayang-ayangane Sang Hyang Ismaya ya Kyai Semar Badranaya Bagong. Modar do kaget kabeh. Nabuh kok sende-sende. Sapa Bang? Kae para dewa-dewa. Do nabuh gamelan Lokananta kok sende-sende. Wah, lanang ora. Wong kok senengane ora mung mbubarke kadewatan. Mbubarke kapang rawit ya kaya. Bendo kapok. Rumangsane pukulin, pukulan. Pukulan. Kanthi pangandika panjenengan ingkang kados mekater kula mboten trima. Kula ora gampang diapusi. Mosok mung wujud ayang-ayang menungsa kok dicipta dadi wong ki? Pundi kelakone kula tak takon? Lho, ulun ki dewa. Ha sing ngarani sampean tukang las ya sapa? Sampean ki dewa. Ning ora mungkin nek sampean iku nyipta ayang-ayangane Semar kok iso dadi Bagong. Upama kula niki percaya, terus kula ya ora iso manembah karo bapak kula, mongko pengen kula niku sungkem karo wong tuwa kula pukulun. Niki sampean wis mbibiti perkara karo kula. Lho lho, Bagong. Aja banjur ngadeg kaya ngono. Kita engko kualat. Men. Kualat terus biyen-biyen. Semar kae gene tak ketak sirahe aku ora kualat. Bocah ngeyele ra Jawa-Jawa. Walah, pripun di sampeyan lek paring pangandikan sajae kok natoni atine Bagong. Natatu ora iso mari ambek dipresake. Kok sak penake dhewe lah dene tangane papat. Ngapa nek men tangane papat kaya sak penake dhewe? Malak kuwi jenenge. Iso wong loro sing tok tandangi, heeh. Aku umpama ndek tangan papat loro ora bungahe ya. Wis, loro sisan rame siji. Padake apa? Bagong. Ning aja kaya ngono. Ora iso aku nek ora ngamuk. Ora do wis gelem ngandhake nendi bapakku Bathara Guru, Bathara Narada, Bathara Indra, Yamadipati, Brahma, Semeru, Ngawi. Kabeh ajar kabeh. Ora peduli. Anggere ora do ndudunge bapakku nendi Bathara Guru kudu mudhun saka sela mangumpeng kandha waru binangun. Ora ana gunane sampeyan dadi jawata ning kayangan Surabaya. Percuma. Percuma. Tidak ada gunanya. Aku ora trima nek ming wangsulane kok ming Bagong kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar. Semar seprene nek tak engkeke nggon panasan ya isih diayang-ayang. Berarti ming ngapusi, ming arep nglegani karo omongane penjaluke Bagong nek ming jawaban kaya ngono ora tekan kayangan ora masalah. Ning gandeng wis tekan kayangan kene wangsulane dewa ming sak kepenake dhewe. Bathara Guru ora mudhun saka Sela Kandha Waru Binangun. Seret ning rempat kepanasan legane atiku. Bagong, wong kang kaya kowe derajat deranyak kowe wani neranyak marang panjenengane Rama Pulun Bathara Guru. Anake lanang ora trima. Bagus, bagus, bagus kowe Angling Darma. Ya. Edan tenan bocah iki ya. Omongane iki waton nyelekep. Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Wah, anake Bathara Guru. Iya. Kelas pira kowe? Diulang bapakmu. Ulun ki dewa kok kelas pira? Oh, bapakmu guru kok. Ulun putra ingkang nomor 4. Yen kita nantang karo Wuang Pulun Bathara Guru tegese kudu iso ngalahke karo anake sithik. Bagus, bagus. Tangane ora nyekeli ngene iki. Homo ya? Ora. Aku wong lanang kok dikekep sak menake. Oh. Dewa nek ora tau nyekeli kaya ngono. Ora ana sing mlentung sithik dicekel sak menake dhewe. Aduh. Kula niku ajeng guyu ning wedi kalih Bagong. Ya mau diwaca gak jabut untune. Iya. Ora Bagong, meneng anteng. Ya aku tak nandingi Bathara Indra. Maksudmu kowe metu njaba apa ora? Lho, kepiye to iki? Dewa kok kaya ngono ta omongane? Oh, mula dewa ki ora tau do ndek anak. Wong ditokke njaba. Tegese metu njaba ki metu ana ing repat kepanasan. Oh, begitu. Iya. Maksudmu kowe nantang karo aku? Sing tak wedeni apamu ngalahke Bathara Indra kelakon adu arep karo Rama Pukulun Bathara Guru. Metu njaba, Indra. Metu njaba. Kandhakno kasina karo Dana. Aku ora wedi. Krubuten nyandang cip. Ngono kae. Kowe nggon film padake aku wedi. Ora wedi, kowe dadi cip ming cemplung kalen kok. Wah, kowe Indra jan metu kowe ndak malah geger kae. Ayo, metu. Kowe ora iso ngandhake bapakku nang ndi dewa, dewa tak amuk kabeh legane ati. Wah. Ya, ora trondolo kae. Ning arep metu kok nendang weteng lho. Kakang Rada dipun menapakaken. Wah, Bagong ki pancen bangsat tenan. Madhep kene terus sikile duncalke kena nggon weteng. Inggih. Kados pundi Kakang? Ah monggo kula mboten saged nengahi perkawis menika. Menawi adi guru mangke mboten saged nengahi dhateng perkawis menika, ah kula sampun mboten saged matur menapa-menapa. Kula rak munjatur paduka tadi. Ingkang damel geger menika titah ingkang sajaipun badhe damel gara-gara wonten ing Kayiwangan. Namung semunipun wonten dipun tanjaken Bagong menika kok tumrap kula leres. Leres kados pundi Kakang? Ah Bagong ya ora dijlentrehi. Saka ngendi to kedadeane? Nyatanipun kula sampun paring keterangan nanging Bagong sajaipun sampun boten pitados. Saya ora percaya wong wis dheweke Bagong menika nggadahi kapitadosan nek anggenipun gumelar wonten ing jagat menika wonten ingkang nglairaken tegesipun gadah sudarma. Nek ming diapusi utawa dikandhani saknyatane, mongko menika inggih saknyatanipun kados mekaten menika Bagong dumados saking ayang-ayangipun Kyai Semar. Ning bocahe wis ora percaya. Lah menika, ah Kawur kencong warudayang pak pak pong pak pak pong buk bolong kali cedhe sapa singgah. Nah mboten ngaten mboten badhe rampung kerampunganipun. Bi menika. Menika rak sak penake dhewe ta menika. Wong mau wis metu nang njaba kok bali meneh menika dos pundi? Wah, menika lho, wah lah wis cilaka ya. Ora, rak tenan ta. Nang ndi-ndi ndodok nguyuh, nang ndi-ndi ndodok nguyuh. Kayangan nggon suci kok mung duyuhi sak nggon-nggon. Wah, lah cilaka ora. Di menika dos pundi? Yamadipati wonten dawuh. Ulun keparengake kita nganggo daya kekuatan kita Bagong sendal mayang wis wani gawe geger kaiwangan Yamadipati. Sapa sing ngakon Yamadipati? Sing ngakon Yamadipati sapa? Ah, Di, kula mboten tumut-tumut lho, Di. Waduh lah, pripun menika? Waduh lah. Kemanan kowe Bathara Guru? Yamadipati njabut nyawaku. Untung aku wis nggawa serep saka omah. Yamadipati nggawa nyawaku ning aku ora iso mati. Wanine kongkonan dewa-dewa. Nanti Bathara Narada iki, Kakang Narada wonten pundi? Ah, kula wonten. Eh, Narada! Penyakit ora? Kaya dewa kok wedi karo titah. Wah, iki kepiye iki Di kok tatanan kayangan kok geger kados mengkaten. Rumangsane ora. Tak nandangi Bathara Indra. Hangurbaya tekaning pati nenggih Sang Hyang Bathara Budawaka sigra nyipta geni ingkang saklumbung bantung mangalap-alap arsa ngobar iki Lurah Bagong mulat sang asih prana ya Sang Hyang Bathara menang sigra manjing anggane iki Lurah Bagong. Kula wis entek sampeyan kena geni gedhe-gedhe semanten kok mboten napa-napa. Yem, non. Aku jek urip apa? Tesih ngonten kok. Aku ki merem ya, Yem. Genine saya cedak-cedak aku merem, aku wis ikhlas mati. Aku kok iso omong. Aku ki jek urip kok. Tesih ngonten kok, tesih urip Mas, mang melek, mang melek. Alah, alah. Alhamdulillah, yem diayomi karo sing gawe urip. Wong ki nek ora salah, wong ki nek pakartine apik, Gusti ki mesti ngayomi ya yem. Nggih, kula nggih gumun. Sampeyan niku wau kula ya ora nyemplung kali kok geni kok tanpa ngobong sampeyan blas. Sampeyan kok ya duwe kadigdayan kaya ngono kok mang singgahke to Mas. Ora nyinggahke aku ora duwe kadigdayan apa-apa. Aku ki mau ki Sang Hyang Brahma ki ngetokke sentir mau. Sentir kok gedene semono. Heeh, bar mau aku wis merem tak kira aku bakal tekaning pati. Kok dadi aku kena geni kok ora apa-apa ki. Berarti aku ampuh ya yem sajake. Wis nek pancen ngono genah aku diayomi karo sing gawe urip. Dewa. Dewa sanduring Bathara Guru. Sapa yem dewa sanduring Bathara Guru? Nggih paling Bathara Rektor. Tak pacul ndasmu lho yem. Aman kasare ra jamak-jamak nek karo bojo. Aku iki takoni tenan kok. Kula nggih mboten ngertos sanduring Bathara Guru dewa niku sapa. Ning aku yakin dalam hatiku aku punya keyakinan yang besar. Nek dewa sanduring Bathara Guru ki pancen eneng nggih wonten. Mbok menawa kuwi sing ngayomi karo aku, sing ngayomi karo uripku kuwi. Tak suwunke pengayoman karo dewa sing sanduring Bathara Guru ya yem. Muga-muga Nggonku mungsuh para dewa iki menang. Nggih, nggih. Kowe aja ado-ado karo aku ya trajange kabeh para Jawata. Iki sapa? Iki Bagong kok ngamuk. Heeh, iki sapa iki? Bathara Penyarian. Lho, carek. Iya. Lurahmu nang ndi? Lho lho. Aku kok dadi kowe sing maju. Arep ngomong kowe. Kowe gelem bali apa ora? Sesuk ora gelem, saiki ora gelem. Lakon mati dening Bathara Penyarian. Ah, kowe sing mati dening aku. Moncar. Kowe ngerti ora kejadian iki mau? Napa kejaba aku ora kobong dening geni? Dewa sing jeneng Penyariane ngantem aku, aku kaya nganggo lembu sekilan. Napa nggih? Heeh. Ora tekan tangane iki ora keneng nang awakku, bingung dheke. Wah, jotos nglekar. Yem non. Aku nek menang nang kayangan aku tak dadi Bathara Guru ya. Nggih ampun ngaten wong niku aja saling sringat mung takon wong tuwa kok terus kepengin dadi dewa niku jenenge sampean saling sringat. Nek saling sringat niku ora bakal di ayomi karo dewane. Oh ngono? Nggih. Ya wis tak tetep tak ngamuk aku. Nggih pun monggo. Kula ya seneng sampean iso digdaya kaya ngaten. Mugi-mugi adigdayan sampean ya tekan teng griya mengke ya tesih digdaya. Nek bab kowe tergantung obat ya. Soale aku wis tuwa e, kowe iki senengane njalukmu werna-werna e. Kowe iki wis tuwa e, modele aneh-aneh. Aku sing ra kewagang, meng cendhike, nyok ra tekane tak tekan. Ngene ngawur ora. Ayo, Penyarian kalah, Bathara Indra kalah, Bathara Brahma kalah. Sing duwe panguwasa kayangan Suralaya kon maju kene. Mungsuh karo aku ora bakal tinggal loncat legane. Wah. Bagong, kowe iki jane isih kulawarga karo aku. Ngerti aku, kowe anake Semar to? Anake Sang Hyang Ismaya to? Iya. Mula kowe iki jane isih iso tak eman apa ora? Rasah eman-eman aku kaya sinden eman-eman. Ayo pokoke kowe melu Bathara Guru tetep dadi mungsuhe Bagong. Oh, lha apa aku mentolo karo kowe? Apa kira-kira aku kudu nyabut nyawamu? Wes, ya Madipati. Nek pancen kowe arep njabut nyawane Bagong, nek iso jabuten. Ning kowe ora iso njabut nyawane Bagong, tak jabut nyawamu. Lho. Lha kok nekat ki piye? Nekat wae, nek ora nekat ora kecekel-cekel wae. Ora dinekati tuman. Oh, mati dening aku jabut nyawamu. Wah, jabut genti ora iso njabut karo Bagong malah. Wah. Ah. Oh. Wah. Modar dikandhane ora gugu. Jabut nyawamu lak go metu sukmamu. Ayo tangiyo. Yen pancen kuwi anake Semar sing digdaya tangiyo. Tangiyo legane atiku. Semute tak pindah kene ah. Apa ora? Agene dewa ki mung karo wong keneng semute wedi. Nglekar nang kene drubung semut geni. Ya golek sing kepenak. Mlayu ya Madipati ora sembada ling gleleng. Weh lah, yem. Tak andani. Nggih napa melih, Mas? Mau ngerti ora? Aku dijabut nyawane karo Yamadipati, aku gledak sampean sedo. Ketoke ya mata ki pet-petan. Oh. Mata ki mak perpet-perpet awak ora iso obah gledakne kok saya suwe-suwe tenagaku timbul meneh, mripat cetha meneh. Terus aku pindah nggon, Yamadipati mlayu. Yem guyu yem. Nggih nggih. Asem. Ora guyu ak kamplengi kowe. Guyu kok dipeksa ora. Nggih. Yem nun. Ya ana wong kelangan dompet. Lho. Pak Wagimin, Pak Wagiman kehilangan dompet ada SIM C dan SIM A. Suruh surat kendaraan Supra parkir. Nggih, tulisane kaya dokter. Angel diwaca. Wis ngono ya ya aku tak golek SIM. Lho. Kaya heeh kayangan gawe sungsang bawana balik pokoke. Yana dewa yen nuntuna wong aprang kasangsayan. Oh, wong aprang kasangsaran. Oh, oh milahing ora nyono babar pisan. Lah kok dadi Bagong duwe katiasan ingkang ngedap-edapi. Kabeh para Jawata padha kalah. Kabeh padha golek papan pendelikan. Bagong, kene ngopo dene jeneng kita tetep hamberung kaya mengkono. Ora guru, lho ora basa karo ulun. Gunane apa aku basa karo sampeyan nyatane sampeyan wis iso ngandhake teng endi bapakku. Gunane apa aku nganggo tata krama nek sampeyan tak jaluki tulung blas ora iso nulungi karo Bagong. Wah, cilaka iki. Bagong sampun kados katon kan sampun boten saged dipun elekaken. Waduh, waduh. Ah, kaose barang dicoplok. Ngamuk kados mekaten. Inggih, Kakang. Inggih. Ngatos-atos lho, Di. Kae Bathara Teko kae ngopo kae? Lho kok Bathara Teko kowe iki nek ngadeg kaya jok. Penyakit ora. Bagong ulun mboya melu-melu. Wes, dewa kok ora melu-melu. Dewa kok jirih. Anggepe terus aku terus melepas kowe. Ora tak anggep kowe iki dewa napa piye. Bathara Guru ora iso ngandhake ajar. Bathara Guru iso tak rangket nerodone. Ewer-ewer. Kecekelak tali nang kowe tak plotroki kathok. Cilaka, cilaka. Alah, aku malah merinding aku. Piye Bathara Guru? Ulun mboya ngerti. Mboya, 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 mboya. Omongan kok meh mboya ulun kita-kita ulun punapi mboya. Nek ora tau jelas lan ta iso ngedongke karo bapakku sapa. Piye le iso mboya? Ulan ulun ulan ulun. Ngatos-atos niki, ngatos-atos niku panjenengan notohke dhateng gesang kula. Panjenengan iso piyambak to Bathara rada taleni ning kowe tak diplotrokke. Ah, isin kula. Kita bali mboya. Piye? Kita bali mboya. Sapa? Kita. Kita iki sapa? Aku ki mbiyen jenenge Bagong kok tak awak Lek Wita. Kita. Kita bali punapi mboya. Ngandel ora? Punapi ora mung punapi mboya. Kita ulun punapi. Kata-kata apa kowe? Kita punape mboya ulun kita sengit ta. Yen kita mboya bali ulun sampurnake nang kene. Swadah lho. Ah, kandel ora cilaka to. Swadah piye? Nek sampurna swadah. Nek 76 rong wadah. Bagong edan tenan. Ulun malah bingung guneman karo kita. Kita menah. Bolan-balane kita. Ulun kita. Gong baline dituthuk. Ayo, der. Dewa lagi delek-delek kok digetak karo ini. Delek-delek karo mangane. Wayange nang kene kok madhep penonton. Wiyaga kok ora seneng wayang. Kita wis sapa-sapa tok seneni wae. Men ngamuk bebas. Mangsane pokoke arep ngapa kowe? Ketiban guntur geni guntur angin sirna margalayu. Ku lho. Guntur saiki wis dadi angin to. Sangertiku guntur iki cuci motor. Kok dadi guntur geni guntur angin pun digek didawahi bocah ngeyele ra sama-sama. Guntur geni guntur angin remuk awak kita ajur ora iso kinuku Bagong. Tibakno Bathara Guru. Guntur geni guntur angin kon nyerang aku kabeh. Ora wedi aku. Haslagine genine Bathara Brahma wae ora mempan kok mung guntur geni guntur angin. Bareng nabuh do kesenengen. Disuwuk ra gelem. Bagong kok nganggo jengkelit bareng. Samulai melu ketoprak anyaran iki lho. Dapuane perang e, kudu salto terus. Das pundi, Di? Kakang ngedap-edapi. Ngedap-edapi das pundi? Guntur geni guntur angin mboten temomo. Ah, cilaka iki cilaka. Ah. Apa kowe? Nerada? Siap-siap tak plotroke kowe. Aduh, aduh, ah, trondol iki. Guntur geni guntur angin mboya temomo Bagong kowe iki nganggo kekuatan apa? Kekuatan supranatur. Sing iso ngalahke apa-apa. Ayo, gene ora temomo ning awakku. Guntur geni guntur angin plecak-plecik kaya mbang api. Ora apa-apa aku. Kena cis Trisula. Lho, arep nyontek kowe. Arep nyontek aku kowe, ha. Ces Trisula, tibano. Tibano. Aja kok Ces Trisula. Ces Triamin aku ora apa-apa. Mesti kaya serius alene. Sri Uning iso dadi Sri Karonron. Gugu karepe dhewe tiban pusaka Ces Trisula njeblug wetengmu. Tibano Bathara Guru kene marganing pati kita Bagong. Ulun bakal nibake pusaka kok kita nyuwuk gamelan pengumuman Mercedes AB titik-titik HD dipun singkiraken badhe kagem liwat mobil sanesipun. Wah, arep perang kok mengumumke parkir. Edan bae. Oh, iki kagungane Ibu Sinden ingkang nomor kalih Mercedes tong. Mercedes AB titik-titik HD, Malang nang dalan mau. Mesin cuci kok dienggo mobil. Buka laundry kok nang wayangan. Ah ngece tenan. Ngece mobil kok padake mesin cuci. Ha suarane kaya mesin cuci. Nek mlaku mak ngik ngik ngik. Sak. Ayo disingkirke Mercedes. Bojomu nanti kon nyingkirke ora? Mercedes AB wis ndono. Ah, kon tutup wae. Ya ini kok buka laundry. Tiban Trisula njeblug wetenge. Tibano, tibano Bathara. Kajengipun. Nek mboten ngaten Bagong mriku mboten kapok. Upama ana moga-moganing Semar diceritake. Nek Bagong wis wani gawe geger enten kayangan. Semar tentu badhe saged nampi Bagong kawontenan kados ngaten. Aduh. Mas. Sampean sedo wenten kayangan, Mas. Yem jabut ke yem. Biasane sing jabut aku to saiki kowe. Sampean mboten mati. Mati lengane jek akeh kon mati. Jabut ke? Nggih. Men do weruh kuwi dewa-dewa nek Bagong iki nek men ditancepi kaya ngene wis kulino. Nggih. Alon alon rasa kesusu. Sampeyan niku mati bleseke. Wong kon jabut kok mati bleseke. Oke, jabut. Risi nang weteng iki. Weh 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 weh. Gak ke Bathara Guru. Mangga pukulon. Mas, aku tangi rasa kuwatir. Minggat minggat minggat. Nggih. Piye? Saya kurang terima. Arep nancepke pindho. Heeh. Heeh, piye? Ora masalah. Aku selalu siap. Wes, arep nancepke pindho ora masalah. Ndang, tak tunggu. Ora gelem nancepke tak rebut pusakamu tak tancepke kowe. Aduh, Kakang Narada. Wah! Pripun Mas? Dewa-dewa bubar. Bleleng bengi iki aku tenan. Ora ngira lho nek iso kaya ngene lakone yem. Nah panjenengan nika napa mboten dikarang riyin? Ora iki mung waton mlaku wae kok. Budhe anggere 3:30 bubar mbuh. Aku ketemu karo wong tuaku apa ora ya wis ora masalah. Mula sampean niku pripun to? Terus niki pripun? Aku ora arep madeg dadi dewa ning kayangan. Nggih. Ning ya karo gandeng kayangan ki ana karang kawidadaran aku tak rono sedila ya yem. Ampun. Ampun Mas Bagong, mengke nek sampeyan prisa widodari-widodari sampeyan mengke kali kula terus mboten seneng. Ora, aku ki wis duwe keyakinan nek bojo ki wong wedok sing paling ayu dhewe sak dunia. Dadi ora bakal kego dening sapa wae. Estu. Heeh. Aja kuwatir to. Yakin aku mung sedhela tak nginguk tok. Lagi do ngapa widodari-widodari nek yaene iki? Mestinipun nek sonten ngenten iki nggih siram. Oh, apa? Lah rak malah muni apa? Ya mung sedhela ora nding ora ambangane ra omong. Nggih. Terus niki ajeng pripun? Piye iki nek ngene iki? Kayangan geger ora karu-karuan ngene piye? Kabeh tak usah-sik sak penake dhewe. Nggih. Lah terus pripun panjenengan? Kersane pripun kula mung kantun nderek kalih Mas Bagong. Ajeng lenggah teng mriki napa wangsul teng griya? Aku kayangan sing nggone sapa ngene wae, kowe meduna. Omah dhewe kae tancep ana plakat dijual. Terus kowe kowe karo aku manggon kene. Mengke nek Bathara Guru wangsul ora bakal bali wedi karo aku. Oh, ngaten. Heeh. Karo salamke nggo Petruk karo Gareng ngomongno nek kowe saiki wis pindah omah. Nek takoni pindah nang ndi, Dik? Nang perumahan. Alamate ngendi rasa dikeki ngerti engko ndak dodolan kere-kere kok. Wong ora duwe kok klithian tekan kayangan. Aku saiki bareng wis iso ngalahke dewane iki aku saora-orane dadi ningrat. Nggih. Piyai luhung. Nggih, nggih. Ora astrawunge ya pilih-pilih. Ora karo cah tipis-tipis kuwi. Nggih, nggih. Nembe dados saged bedah kayangan wae kok swantenipun sampun kados mekaten. Ayo saorane calon, calon juragan. Nggih. Juragan kayangan. Engko adhe nang kene gawe usaha ternak pitik. Nggih. Ngeteri nyetori nang pasar-pasar kuwi mbangane engko ora digawean. Kayangan menika mboten kenging dipun agem ternak pitik. Ya bebek sami mawon. Mentok sami mawon. Ah, nek digawean yo nglangut wong bendina ming dolanan dhuwit. Waduh. Jian. Glelenge ra. Apa bendina awake dhewe nang kayangan mung arep ngitung dhuwit? Ra ya ora mungkin to. Suwe-suwe jeleh to. Heeh ta? Nggih. Saorane kok kayangan ki rak dhuwur. Nggih. Sekala mangsa dhuwit disebar saka dhuwur. Dipiurke men wong Madyapada do muni nek udan dhuwit. Nggih. Nggih nek kersane kula ken wangsul yen kula tak wangsul bali ana. Ning ampun rabi kali widodari lho Mas. Sing arep gelem karo aku ki ya sapa? Wong aku rupane ndledek kaya ngene kok. Wis kowe bali santai nang omah. Engko nek wis titi mangsa tak SMS. Nggih. Bu, anak-anak dijak munggah ning kayangan. Oh nggih ngestaken dawuh. Napa sing dadi kepareng paduka kula namung ngestu padha kemawon. Heeh. Ning panjenengan mboten tindak teng pundi-pundi ta? Ora, bocah iki lho. Wis to, mboten niliki teng wikarang kawidodaren. Ora. Yaene iki ya wis elek-elek. Nggih. Nek sore mau lumayan lumayan. Yaene iki sisa-sisa. Nggih. Nggih mboten apa-apa. Klase bolot yaene iki. Nggih nek nganten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati kono ya. Repat kepanasan minggok ngiwok. Samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi sumimpen ing kalbu pambukaning warana. Talen saking liyep layape ngaluyuk. Oh. Nanti ya aku iki ape? Aku gumun kok nganti iso digdaya ngene iki saka keparenging dewa apa sing le momong karo sing momong aku ki ra trima. Apa pancen aku diayomi karo sapa lah terserah ning sing penting Bathara Guru gawe kagol atiku takoni bapakku sapa ora ngaku ya nyuwun pangapura. Ning aku ora arep ndek niat lenggah dampar kayangan sila Kandhawaru binangun kualat jelas. Aku mung derajate ngaceplek, aku mung kere kok arep werna-werna, arep aneh-aneh mbok ya wis. Kene ngaku terus arep takon sapa wis. Bathara Guru tak takoni ora ngerti, mongko sak ngertiku Bathara Guru kuwi wong paling dhuwur dhewe. Ning Bathara Guru ki duwe kakang e. Jarene mbiyen bapak ki tau crita Bathara Guru Sang Manikmaya, Ismaya karo Tejamaya. Kuwi sak keluarga ning mergo Bathara Guru kepengin dadi dewa. Tejamaya karo Ismaya dipitenah mula terus dadi wong jalma biasa, jalma wantah medhun ning jagat. Takon bapak wae ya. Ning kok bapak nesu. Aku kuwi bapakmu Bagong, lha kok kowe goleki bapakmu kowe iki ngiwake karo aku iblis. Uyu. Bapake nek nesu nguyuan. Mlaku sedhela trit, mlaku sedhela trit. Ayo wis tuwa gek kena diabet ayo wis kepiye meneh arep kepiye. Ning nek aku ora takon bapak, takon sapa? Sapa sing luwih dhuwur saka Bathara Guru? Sadurunge takon bapak apa tak takon Petruk ro Gareng ya? Mbok menawa Petruk ro Gareng ngerti karo aku wong dasare nuwun sewu tuwane tuwa Petruk karo Gareng. Mesti Petruk karo Gareng ngerti lahirku saka wetenge sapa, terus bapakku sapa. Nek cah loro kae sok sembrono ya karo aku. Wis men lah tak tekati sisan nek kira-kira Petruk ro Gareng ora tak takoni ora ngerti, ora tak aku kakangku. Takon Semar, Semar ora ngerti, ora sudi ngaku bapak karo Semar. Gunane apa nek pancen penjangkaku ora kelakon? Do ora nyengkuyung karo aku, do ora ngewang golek karo aku, nadyan sedulur tak dadekke mungsa. Yana dewa yen untuna wong ngaprang kasangsaran. Wong ngaprang kasangsaran. Ong ong ing ong. Ah, kenceng. Lancang arudayang pak pak pong pak pak pong. Buk bolong ali codhe sapa sing gawe? Kakang Tuladha. Mboten nginten menapa ing sampun paduka ngendikaken nalika panggihan wonten ing Bali Partyakunda manik. Teka kababar dados kasunyatan wonten muga muganing titah ingkang minggah wonten ing kayiwangan ing pengawak Bagong. Malah sakmangke saged damel geger madyaning kayiwangan Suralaya. Wah, menika ingkang nyolong pethek menika. Ing atase Bagong menika namung derajate ngaceplik namung panakaman lah kok wah kenging guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa, kenging ces trisula mboten menapa-menapa. Menika ategesipun Bagong menika nyolong pethek ngatasipun namung derajate ngaceplik lah kok kewuk. Kasinungan kadigdayan linangkung kados mekaten di Kakang Tuladha kasinggihan. Lajeng badhe tedhak wonten pundi sakmangke iga pertikilipun Kakang Kanika Putra. Kayiwangan sampun dipun papani dening Bagong. Lajeng kula kaliyan paduka Kakang Tuladha badhe nyuwun biyantunipun sapa? Ah, Bagong menika abdinipun para Pandhawa. Sedaya lampanipun Bagong menika dipun aturaken dening anak Pupaya Prabu Darmakusuma kaliyan para Pandhawa sanesipun syukur bage wonten Nata Ndrawati. Menawi ngantos sami punika kados mekaten menika sakmangke sami murina dhateng Bagong tartemtu saged ngemutaken dhateng ponakan Bagong Puntadewa Kresna Werkudara Janaka ulun nyuwun senjata pituwuh. Kakang Semar, kula. Lah kok dadi kowe ora elek-elek karo anakmu? Pokal gawene Bagong mengkono mau sayekti ora mung bakal gawe wiranging panakawan dhewe nanging uga nyempyok marang asmaning para pepunden Pandhawa. Para Pandhawa ing ngono kok dadi bendaraning para punakawon. Lah kok dadi kowe ora ngelingake marang si Bagong ingkang nganti wani kumalancang. Kakang Semar, destun temen ing atase Kyai Semar kuwi tinuwakake ana negara Ngamarta. Nanging sabab apa dene ora elik-elik karo si Bagong? Ya bener Bagong kuwi wong kang wis tuwa, nanging Kakang Semar minangka dadi wong tuane. Nganti Bagong wani gawe wiranging para Pandhawa, Iwang Pikulun Jagatmata lan Iwang Pikulun Narada rawuh ana ing negara Ngamarta. Ngendikake yen to Bagong gawe geger kayiwangan apa wis memper ing atase titah swantah wani gawe rame ana ing kayiwangan. Ah, mangke riyin ampun dukani kula sik. Kula tak omong, kula tak matur. Kula niki mlayu-mlayu nganti kringete kaya ngeten iki ya merga saka pokal gawene anak kula. Mboten melu kewajiban minangka dadi abdi nglakoni tetembangan suka-suka parisuka. Lah kok dadi malah Bagong niku tekan Karang Kadempel ngunek-unekke kura, ngunek-unekke kakang-kakangne. Takon karo wong tuane mongko pun kula glentrehke ya mesa ora percaya. Malah kula mangsa borong ndarane ajeng midana dhateng Bagong pun nek mboten di ngotenke bocah niku mboten kapok. Laruta saking kudha sang Kuru kula yen amutusa Sang Sri Bagong. Nun inggih. Tak takoni kowe bloko karo Janaka? Mesti kemawon kula mboten tau matur dara kali ndara Janaka. Kowe mentas saka ngendi? Kayangan. Bloko kowe? Nggih. Iwang Pikulun Bathara Guru Keplayu saka Kayiwangan. Iwang Pikulun Rada nderekake tindak Iwang Pikulun Bathara Guru. Kayangan ana apa? Enten pengamuking Raja Ditya. Raja Ditya Ratu Buta. Saking negari Parangkusuma. Jejuluke sapa? Prabu Bagong Yaksa. Ora cengengesan. Aku bendaramu. Lah kok dadi kowe tak takoni cengengesan. Apa rumangsamu aku ngejak gojek karo dapurmu? Bagong, non, tingkah polamu sing kaya ngono mau mirang-mirangke Janaka, mirang-mirangke Koko Prabu Darma Kusuma, gawe wirang Kakang Mas Werkudara. Kowe kena delekke apa ora? Kula pulun mendha nek pun wonten sing paring keterangan bab napa sing kula goleki. Kula pengen kepengin weruh Sudarma kula, bapak kula. Iwang Pikulun Bathara Guru wis paring keterangan. Teka kowe isih ngeyel. Banjur karepmu apa? Kula mboten gadahi karep napa-napa. Kula mung kepengin weruh wong tuwa kula. Bagong, nun, yen kepengin weruh wong tuamu, takon Janaka. Sampeyan prisa? Wong tuamu wis seneng epek-epeke Janaka mung kari nonton. Wah, mbok mau-mau rasa dadak tekan kayangan. Kula tak nyuwun prisa men lega ati kula nggih, Den. Ya, nyoh tampanono. Raja Ditya iso penak. Ah, kowe Janaka arep lelanging jagat lancuring bawana cokot kowe. Ben pokoke aku nek ora ngene iki ora kelakon-lakon penjang aku. Pak cokot mbuh tatu mbuh ora sing penting tak geget. Aku pokoke niate anggere geget aku niat. Mbuh tatu mbuh ora nek urung jerit urung arep tak sulke. Ayo amuk legane ati iki. Bagong, nun, kowe dadi abdi seprono sprene demenake ora kaya sak gedagan iki. Lah kok dadi wangkal kowe. Perkara wangkal ning mergo kula duwe gegayuhan, Gus. Nek kula ora duwe gegayuhan ora bakal kula wangkal. Bathara Guru kan maring keterangan kali kula. Ora menehi keterangan sing gumathok. Tekan lak-lakaning naga. Kendhita yat mimang kadanga dewa. Kula mboten ajeng mundur. Wah, wangkal, wangkal wae. Edan. Koko Prabu, piye? Mboten mokal. Hyang Piklun Bathara Guru paring dawuh mekaten. Lah sebabe Bagong kula tibani. Tangan kula mboten dipun raosaken. Tak dupak ora apa-apa. Lho lho lho, lah kok elok temen. Lah kok dadi ditamani Janaka didupak Werkudara ora apa-apa. Bagong kok ampuh men. Nggih, nyatanipun mekaten. Wis kono do mundur. Tak sawange kaya ngapa wujude Bagong. Lah kok ngedapi-dapi temen kaya ora sebaine. Wah, lho lho kok sik. Durung perang kok wis nggetak. Saking glelengku. Aha. Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Oh, sapa iki? Lho dadak takon wong Kresna ngono. Oh iya Ning. Ana napa, Den? Aku mung butuh ngendhake kamurkanmu. Kula mboten ajeng pripun-pripun nek pun wonten sing paring keterangan dhateng kula. Kula nek mboten ngenten iki mboten kelakon penjangka kula. Gong. Eling to, Le. Iki ning negara Ngamarta ku gawe geger negara Ngamarta karepmu piye to? Truk, rene gejlek cengelmu. Mundur, kere. Kere kok ya kere kowe kok. Ha iya, ayo ayo. Gayane kaya ngunekke wong sak penake dhewe ora. Mangsane ajen apa sampean? Oh lah dalah. Oh lah. Kowe iki ngopo melu guyu? Ya men gayeng. Ora ana sing guyu engko ya sepi. Mati dening aku kowe. Kowe ya. Lho, ngopo? Kowe ya mati dening aku. Wani rong to, sing tak wedeni awakmu. Kelakon penjangkaku, aku wis weruh sapa sejatine kowe. Terus arep ngopo kowe? Oh, titenono, entenono kene. Laruta saking godha sang Kuru-kula yen amutusa sang Sri Koko Prabu kula kadhawuhan menapa dene paduka Koko Prabu lenggah wonten ing ngandhap kula ugi dipun lenggahaken wonten ing ngandhap Yayi sampun nganti ngginakaken peningal lair nanging peningal batos menika Bagong blegeripun mancen Bagong namung monggo to kula aturi Mas paosaken ing lenggah wonten ing singasana pelengganipun Bagong menika sinten? Aduh, pukulun sang asih prana mboten nama mokal menawi Bagong kados mekaten kawontenanipun jebul paduka ingkang ngembani dhateng Bagong sembah bekti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Wenang. Sapa cah cilik ngenyak-nyak sirah iki? Ha ngandel ora. Mulane kok ampuh Petruk. Nggih ayo. Sapa Petruk iki? Ya kuwi Sang Hyang Wenang. Nganggo jarik kothak-kothak. Ah iya ben. Kudune rak iki nganggo seragam SD ya. Wong edan karo sapa-sapa kok dijak sembrono. Pukulun bekti kula kunju. Iya. Darma Kusuma ulun tampa. Pukulun bekti kula kunju. Iya. Kresna ulun tampa. Lajeng lelaman menika kados pundi pukulun? Bagong. Nun. Ulun ingkang bakal sak jarwa kelawan jeneng kita. Nggih, kula mung butuh ngertos mawon kok pukulun. Duk nalika Sismaya tinanting dening Sang Hyang Tunggal, apa kepengin urip ning kayiwangan lan apa kepengin mapan ana ing jagat? Sismaya kepengin netepi minangka dharmaning pamong kanthi wujud Semar Badranaya. Nggih. Jaman semono pancen durung ana titah ingkang mapan ana ing jagat, mula Semar banjur diudhunake ana ing donya. Isih jamaning para jim. Oh, terus Semar mangsa ki jenan ora duwe kanca, ora duwe ruang, tumuli munggah ning kayiwangan nembung kelawan Manikmaya. Manikmaya Maha Singasamun ngrawuhake kelawan panjenengan ulun. Tumuli ulun ingkang nyipta, tumuli ulun ingkang paring dawuh, Semar, kita aja kuwatir sabab ing sakpungkur kita wis ana kanca ruang kita. Saka ayang-ayanganing Semar mandi cipta ulun wenteh wujuding Bagong. Oh, padha karo Bathara Guru mau. Ha iya, ning apa arep bubar jam 10? Ha iya ya, Gong. Heeh. Kuwi mungguh kang dadi sejarah kita, dadi antaraning Nala Gareng Petruk Bagong kuwi temene ingkang luwih tuwa Bagong. Dek. Dek Truk. Gleleng kae bareng. Nang nyileh ditene, wah ora tenan to. Bareng menang tuwa terus njaluk apalagi. Terus mengutang ora. Dek Gareng nek di arep tak ketraki. Aja Gong ora ngono Bagong mungguh asal mula bukanira. Dadi kita kuwi mboyapi nutrakake dening sapa-sapa nanging sarana cipta. Kita besok bakal manunggal sajuga maneh kelawan Semar ya Sangismaya Panakawan Bagong. Kita wis ngerti lan wis trima. Sampun pukulun matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih pukulun. Ulun kundur makayangan. Wis ora gleleng wani ngetrak. Ah, cedhis kowe ya. Ah, curut. Dewa-dewa nganti mudhun ning jaket merga pokal gawene Bagong. Wah, trendel. Monggo, Di. Bagong kepiye? Nggih pukulun jumbuh kaliyan pangendika panjenengan. Kita mbuya percaya karo panjenengan ulun. Mboten perkawis mboten pitados pukulun ning mung kepengin ngerti sak nyatane kalih piyayi sing pancen tenan-tenan nalika semanten meruhi kalih napa dumadosipun Bagong. Ulun ya prisa. Nanging panjenengan pukulun ning mboten nyipta, sing nyipta Sang Hyang Wenang. Ya, Bagong. Kayangan bubrah. Mboten bubrah pukulun sampun kula kirim rawan supados ngatasi kerusakan kayangan. Iya. Tukang telu laden tukang papat. Niku mengke pun beresi pukulun. Ah, sing bayar sapa? Mengke dilebokke teng tagihan kula. Kula gadah rekening. Mengke-mengke tukangnya dibayar nganggo BPJS. Aku iki nggo wong lara kok nggo bayar tukang. Nek tekor ora. Sembah kula nyuwun pangapunten nggih pulun sepisan malih nyuwun pangapunten niki kahanan lalakon kaya niki mung nuruti Pak Ganevo pukulun. Iya iya iya. Bagong ora dadi ngopo ulun kundur makayangan. Nggih, sembah kula pukulun. Tangi. Lah rak mau to Werkudara. Kae mau mergo kelenggan iwang pikulun padha wenang. Lah saiki Bagong ya wis ming Bagong lumrah. Duh. Nanti cak. Tulung, Truk. Wah. Aku wis ra gleleng, Truk. Tulung tangeke, Truk. Wah, ayo cemplung peceren ra iso tangi. Niki wau le ampun niku genggonan Bathara Wenang. Wah, ora ngerti. Ora ngerti karo nyengenges ya terus. Ndra Werkudara duwe nyengenges ora. Lara maktuk ngono. Yer yer yer. Petro-petro edan, Petro iki irunge nyangkleng. Meh wae copot mekutaku. Ah. Wani bales wani nek karo kowe. Piye wis paham? Wis, Pak. Kowe aku karo aku ki ternyata kembar, Pak. Wih. Oh iya, heeh, cangkeme jembar. Dapurmu. Ngopo nang kene iki? Ajeng kaya Ndara Janaka. Janaka ya Janaka, Janaka kok Semar. Syukur Bagong nek kowe wis padha ngerti lan wis padha insaf. Nggih, Pak. Kowe anake sapa? Mboten pinutrake kula kedadesane ayang-ayange Bapak Semar. Syukur, syukur. Teges kowe kuwi sesuk sing bakale tansah nyawiji karo Semar. Nggih, mekaten, Pak. Ya cinta pancen kaya ngono Bagong, kabeh wis kababar lan kabeh wis paripurna. Mugi-mugi tak muga-muga tansah ndayanana katentreman lan karukunan mring sagung kang padha lenggah ning jagat iki. Nggih, mugi-mugi Ndara.